Leren sih, keselan. Aisyah, ya wegel kabeh wae. Pijet. Sapa? Pijet nang ndi? Nang gajah. Wah, padoan. Wis bengi iki ngibur masyarakat ndi, Dik? Masyarakat Bugel kan kebun tambak romo. Wah, ditimbali nang kebun meneh ya, Dik. Nang desa Bugel. Wah, iki manggono pimpinane Lemogol. Saka ndi, Dik? Tanjung Sari, Kecamatan Jagenang, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye, Dik, carane? Gampang, Kak. Langsung hubungi nomere. Piro, Dik? 081 2 2 2
apik teman. Pilu pol ngono. Uga wah, aja udan ya, Dik. Udan opo lagi? Lah iki mau sore udane teko. Oh, udan teko iki men tandano nek adem ayem, Kang. Moga-moga wong keben kene nambah wong bugel rezekine melimpah luang ngono. Ngono. Iya. Nek ngono ya ayo ndelok ketoprak nang bugel ya, Dik. Wahyu Manggala karo diringi DJ. DJ-ne Wahyu Manggala. Bareng, Kang. Iya no. Waduh, enak ae. Uwe amlete. Antang channel. Wahyu Manggala. Suradira Jaya dininglat lebur dening pangastut. Ya, singa macane Wahyu Manggala. Woi. Wow. Siapa yang ludung yo? Iya, ludung waduh nabrak-nabrak.